Mantap guys. Iya, mejone ciu terdhuwur iki. I mangut ndas manyung. I Mbak Putri urung tau ngrasakne mangut ndas manyung. Cek arep ngrasakne. Sak meneh gudine koyo. Heeh. Ndas setro elu raksasa. Ndas setro elu raksasa cari. Bakar ayam bakar. Kilo iki ikonnya sini. Menu favorit. Kakangku katanya ini makanan pembuka sih, kentang karbo yo an. Pemanasan cangkem. Ben enggak. Enak. Enak kenanya. Heeh. Iki kelupan dipentelo. Anu Mbak dong ke atas. Godok ke atas. Enggak, kuwi lek godok nek dikeki lempung ngene. Dadi lek godok dikeki lempung. Sama iso lek gelem, tak tokone nang pasar wae. Wis dikuwes godok lempung. Dadi karek masak. Makan di Oh My Wawin. Iki malam minggu tapi dengeran rotok sepi guys. Mungkin bodoh wedi di lockdown. Randi duit. Piye Pak Kanto? Randi duit doan. Saya mau menikmati ini dulu ya guys.